Wa kadzalika la yalzamuka ma'rifatu sa'iri abwabil fiqh. Wa kadzalika lan kelawan kaya mengkono la yata'ayyanu. Wa kadzalika lan kelawan kaya mengkono la yata'ayyanu la yalzamuka ora wajib ing sira apa ma'rifatu sa'iri abwabil fiqh. Ngaweruhi sekerine pira-pira bab fikih minal buyu'i saking pira-pira akad be' wal ijarati lan pira-pira akad ijarah akad sewa ya wa nikahi lan nikah wa talaqi lan talak wal jinayati lan pira-pira akad jinayah pira-pira nyatoni bukan akad ini ya. Wal jinayati lan pira-pira nyatoni Innama kullu dzalika hanging pastine utawi sekabehane mengkono buyu ilahiri buyu ijarat nikah tolak jinayat iku fardun wajib alal kifayati ing atas kifayah. Mendalami seluruh ilmu fikih itu fardu kifayah, tidak fardu ain. Yang fardu ain itu hanya kemarin itu hal-hal yang berkaitan dengan kewajiban kita saat ini. Di kula panjenengan mangkene kewajiban dharma. Kalau saat ini kita wajib sholat, mulai balik itu kan sudah wajib, maka wajib mempelajari sholat. Tidak wajib zakat, belum wajib. Tidak wajib mempelajari zakat. Mempelajari zakat nanti kalau sudah tergolong muzaki. Kalau sudah berstatus muzaki, wajib mengeluarkan zakat, maka harus mempelajari zakat. Sebelum masuk bulan Ramadan tidak wajib mempelajari puasa. Nanti kalau sudah mau bulan puasa, baru wajib mempelajari ilmu puasa. Haji juga gitu. Kalau belum berkewajiban berangkat haji, tidak wajib mempelajari haji. Ini semua ketentuan-ketentuan fikih itu tidak harus dipelajari semua. Enggak harus, fardu kifayah. Kalau sudah ada orang yang mendalami fikih secara kompleks, secara satu kitab Fathul Mu'in maunya. Sudah ada yang belajar itu ya sudah, yang lain tidak berkewajiban. Tiap-tiap orang hanya berkewajiban mempelajari apa yang wajib dia lakukan. Ya itu toh. Makanya kadang-kadang pada manasik haji TK. Nah anak TK ya ajarin manasik haji. Itu unsur bisnisnya kelihatan sekali. Jadi kadang TK ya jadi manasik haji. Jangankan yang TK, aliyah saja belum wajib mempelajari haji. Wajib haji deki mulai daftar, lalu sudah masuk kuota itu. Kuota berangkat tahun ini, itu baru wajib nanti. Baru wajib mempelajari haji. Makanya di KBIH diadakan bimbingan, KUA mengadakan. Karena memang itu wajibnya. Sebelum itu enggak wajib. Misal mungkin daftar haji. Berangkatnya 35 tahun yang akan datang. Sekarang daftar haji. Belum wajib mempelajari haji. Nanti 35 tahun kemudian baru wajib haji. Ini TK lah ya jadi manasik haji. Jadi main-main jadi. Karena yang belum wajib, karena anak TK. Nah TK ya jadi haji. Kemudian haji kalau pahit gitu. Jadi TK ibadah. Jadi unsur bisnisnya yang kental, unsur urunan negeri. Fa in qulta hadzal qadru min ilmi tauhid hal yasulu bi nadharil insan min ghairi mani. Fa in qulta maqalamun ngucap sapa sira hadzal qadru utawi ikilah kira-kira. Hadal qadru utawi kira-kira min ilmi tauhid saking ilmu tauhid. Iku hal yasulu apa to hasil. Iku hal yasulu apa to hasil binadharil insani kelawan angen-angene menungso, kelawan pemikire menungso. Min ghairi muallimin saking tanpa wong kang mulang. Kalau ada pertanyaan, bisakah seukuran ilmu tauhid yang wajib dipelajari ini bisa diperoleh tanpa melalui guru? Bisa enggak mempelajari qadrut tauhid
yang wajib diketahui itu melalui browsing internet. Buka Google lang ison tanpa guru. Fa'lam, moko ngerti sapa sih? Al ustadu fatihun wa musahilun. Al ustadu utawi guru iku fatihun wong kang buka, wa musahilun lan wong kang gampangaken. Guru itu fatih ya, penuntun. Orang yang menuntun, orang yang membuka, dan orang yang memudahkan. Bukan yang memberitahu, bukan yang memberi ilmu. Guru itu bukan yang memberi ilmu, yang berilmu Gusti Allah. Guru itu hanya membimbing saja. Jadi mau mana muka labang ini kayak muka kita. Sebenarnya sampai lepas ke masjid, guru kalau kayak muka labang. Yang menggerakkan sampean masuk ke masjid itu bukan guru, Gusti Allah yang menggerakkan. Guru kayak ngero muka labang itu. Jadi umpama mempelajari ilmu tauhid tanpa guru, bisa saja nanti dia ngerti, bisa saja. Pacuri Google itu bisa. Dulu Gus Dur belajar bahasa, beberapa bahasa tanpa guru. Malah bahasa tertentu ini kan belajar dari Gus Mus. Jadi Gus Mus ajar tahun yang bahasa Belanda atau bahasa mana? Jadi Gus Mus kursus bahasa Belanda kan? Kursus bahasa Belanda. Mulai ke kamera asinau. Gus Dur sekamar dengan Gus Mus. Jadi Gus Mus asinau suaranya banter. Iswan Gus Dur. Padahal Gus Dur kan ngidingake sinauna Gus Mus tanpa melalui guru. Yang Gus Musnya lewat guru. Gus Dur kan ngidingake Gus Mus asinau. Tanpa guru pun bisa. Karena yang memberi ilmu itu Gusti Allah. Wa tahsilu ma'hu ashalu wa arwah. Wa tahsilu utawi ngasilaken ma'hu sertane ustad atau muallim iku ashalu luwe gampang. Iku ashalu luwe gampang. Wa arwahu lan luweh ngasuhakan, ngasuh, menenangkan, lebih mudah dan lebih cepat kalau ada gurunya itu. Wallahu Gusti Allah Ta'ala makhlukur sapa Allah bifadlihi kelawan anugerah Allah iku yamtanu paring anugerah sapa Allah ala man ing atase wong ya syau kang ngersakaken sapa Allah iman min ibadihi saking pira-pira kawulane Allah fayakunu maka ana sapa Allah huwa muallimahum yaiku kang mulang man mayasya subhanahu ma suci Allah wa ta'ala lan makhlukur sapa Allah summa lam maka ngerti sapa sira anna hadhil aqabata ing satemene ikilah dalan angel allati hiya kang utawi hadhil aqabah iku aqabatul ilmi dalan angel ilmu iku aqabatun dalan angel kaudun kang ngerkoso rintangan yang pertama, rintangan ilmu ini adalah rintangan yang paling melelahkan, paling sulit, paling menentukan. Walakin biha yanalul matlub wal maksud naf'uha kasirun wa qat'uha syadidun wa khataruha azimun. Walakin biha tetapi ini kelawan aqabatil ilmi yan yunalu den perkoleh opo al matlubu barang kang disuprih wal maksudu lan barang kang disejo. Dengan ilmu lah nanti kalau sudah berhasil di aqabatul ilmi maka nanti ke rintangan berikutnya itu mudah kan? Karena kuncinya memang di aqabatul ilmi. Naf'uha utawi manfaati aqabatul ilmi iku kasirun akeh. Wa qat'uha utawi megot ya. Megot itu maksudnya menempuh
wa waqatuha utawi megot aqabatil ilmi iku syadidun abot wa khataruha utawi kekuatirane aqabatil ilmi iku azimun agung. Khataruha resikonya besar, prosesnya lama berat. Kam man adala anha fadalla wa kam man salakaha fazalla. Kam man pirang-pirang utawi wong adalah kang pindah, kang ngalih, kang pindah sapa men anha saking hadhihi aqabatil ilmi fadalla moko sasar sapa men. Wa kam man lan pirang-pirang utawi wong salakaha kang ngambah sapa man ing aqabatil ilmi fazalla moko kepleset sapa man. Orang yang menempuh aqabatil ilmi lalu berpaling, jadi kalau mari nyari ilmu pasambu, maka dia akan dolal, tersesat. Banyak yang begitu itu. Mencari ilmu belum selesai lalu dia tersesat karena belum selesai cari ilmu, belum selesai menempuh aqabatil ilmi. Orang yang selesai pun, itu orang yang sudah menempuh ilmu lalu selesai, itu masih ada yang kepleset. Itu resikonya aqabatul ilmi begitu. Umpama enggak selesai itu dollah, sasar. Umpama selesai pun belum aman karena masih mungkin zallah, mungkin kepleset nanti. Berang aqabatul ilmi itu. Wa kam min ta'ihin fiha mutahayyirun wa kam min habrin munqati'in wa kam min salikin yaqta'uha fi muddatin yasiratin wa akharu mutaraddidun fiha sab'ina sanatan. Wa kam lan pirang-pirang mintaihin saking wong kang bingung, saking wong kang bingung fiha ing dalem aqabatil ilmi mutahayyirun tur bingung. Wa kam min habrin lan pirang-pirang saking wong kang pinter mungkotihin kang pegot. Wa kam min salikin lan pirang-pirang wong kang ngeliwati qata'aha kang megot sapa salik ing aqabatil ilmi bi muddatin ing dalem mangsa yasiratin kang titik. Wa akharu lan utawi kang liya iku mutaraddidun miter-miter, bingung miter-miter. Fiha ing dalem aqabatil ilmi sabaina ing dalem 70 apane sanatan taune. Ada yang bertahun-tahun nggak ngerti-ngerti, ada yang hanya beberapa tahun tapi ngerti. Ada yang ya kayak tadi itu, kilo mare sesat, kilo mare kepleset, berusaha bingung tadi kira mare. Seluruhnya, nah pejabat Gusti Allah. Itu ilmu ini apa mare? Wal amru kulluhu biyadillahi azza wa jalla. Wal amru utawi sekabiane, wal amru te perkara iku kulluhu sekabiane amr iku biyadillahi kelawan kekuasaan Allah. Azza wa khuluqur sapa Allah wa jalal mahwakum sapa Allah. Semua yang ngatur ya Gusti Allah. Beri saya gampang sebulan 2 bulan, setahun 2 tahun, bersama puluhan tahun, macam-macam. Amma naf'uhu fa'ala ma dzakarnahu min syiddatil hajah lil abdi ilaihi. Amma naf'uhu hanapun utawi manfaate ilmu iku fa'ala ma ing atase iku fa'ala ma moko ing atase barang dzakarnahu kang nutur sapa kita ing bayane min syiddatil hajati saking bangete butuh lil abdi kadhe kawula ilaihi maring ma wa bina'i amril ibadati lan bangun
bentuk bangun perkara ibadah kullihi sakabehane amril ibadah alaihi ing atas iman la siyama ilmi tauhidi luweh-luweh ilmu tauhid wa ilmi sirri lan ilmu hati. Manfaatnya ilmu jadi manfaat berhasil melewati aqobatil ilmi adalah bina'i amril ibadah. Seluruh ibadah itu tergantung ilmu, lebih-lebih ilmu tauhid dan ilmu hati. Itu yang menjadi pondasi ibadah kita. Falakot ruya maka kita menten riwayataken apa anallah astamane Gusti Allah taala makhluk sapa Allah iku auha paring wahyu sapa Allah ila Daud maring Nabi Daud alaihi salam. Faqala maka dawuh sapa Allah ya Daud he Daud ta'allam belajar sapa sira al ilma ing ilmu annafi akan manfaat. Qafaqala maka dawuh sapa Daud ilahi pangeran kula wa mautawi apa iku al ilmu annafi kang manfaat. Faqala maka dawuh sapa Allah anta'rifa jalali anta'rifa utawi ilmu nafi iku yen ta weruh sapa sira jalali ing kagungan ingsun wa dhamati lan kagungan ingsun wa kibriyai lan gumedhe ingsun wa kamala qudrati lan sempurnane kuwasa ingsun ala kulli syai'in ing atase saben-saben suci-suci. Fa inna hadza moko satemene iki anta'rifa iku alladzi barang yuqarribuka kang marka kenapa alladzi ing sira ila maring ingsun. Nabi Daud oleh Allah diperintah untuk mempelajari ilmu nafi, ilmu yang bermanfaat. Nabi Daud tanya, "Apa ilmu manfaat?" Ilmu yang manfaat itu apa? Ilmu yang manfaat adalah ilmu yang mengantarkan dirimu tahu tentang kekuasaanku, keagunganku, kesempurnaanku. Ilmu apa saja? Kita kudu fikih, tak kudu tauhid, tak kudu apa. Ilmu apa saja? Ilmu apa saja yang mengantarkan seseorang mengetahui, meyakini kekuasaan Allah, itu adalah ilmu yang bermanfaat. Karena dengan tahu itu, dengan tahu keagungan Allah, dengan tahu kesempurnaan Allah, dengan tahu maha agungnya Allah itu akan menumbuhkan rasa takut. Akan menumbuhkan rasa takut. Dengan rasa takut itu maka akan mendekatkan diri kepada Allah. Wa an aliyin lan saking Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Apa anaku temene Ali iku kala dawuh sapa Ali, ma yasurruni an laumit tiflan wa udkhiltul jannata. Ma yasurruni ora bungahaken. Ma yasurruni ora bungahaken ing ingsun apa an laumitu yen to lamun mati sapa ingsun tiflan hale bocah wa udkhiltu lan lebuaken sapa ingsun al jannata ing dalem swarga walam akbar hale durung gedhe sapa ingsun walam akbar hale durung gedhe sapa ingsun fa'arifa moko sebabe weruh sapa ingsun fa'arifa moko sebabe weruh sapa ingsun Rabbi ing pangeran ingsun. Sayyidina Ali ada bu, kalau bunga mati ini pas lebu ke surga, lo bunga. Misalnya saya mati masih umur 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun, mati masuk surga, itu tidak membuat saya senang. Mengapa? Karena saya tidak tahu siapa Tuhan saya. Tang pengirannya sah. Kalau tadi kau gigit, saya lebih suka sudah tua. Lalu saya tahu siapa Tuhan saya, lalu saya mati, lalu masuk surga. Umat ini kan tahu nih pangeran saya.
mesti masuk surga. Tapi pangeran saya loh, itu menunjukkan pentingnya ilmu. Karena kalau sudah tua, maka akan mempelajari ilmu tauhid dan tahu siapa Tuhan. Bagaimana caranya? Seperti yang disebutkan dulu itu. Dengan ilmu maka akan meyakini betul siapa Tuhannya, bagaimana kewajibannya, apa larangannya, oning kabeh. Tembang mata kini tauning share pangeran, nomor masuk surga. Itu tidak membuat saya senang. Kata Sidina Ali begini. Fa inna a'laman nas billahi asyaddukum khasyah wa aksarukum ibadah. Fa inna a'laman nasi moko satemene luweh pintere menungso billahi kan Gusti Allah iku asyadduhum luweh banget nas apane khosyatan wedine wa aksaruhum lan luweh akeh nas apane ibadatan ibadai wa ahsanuhum lan luweh bagus nas billahi lan Gusti Allah ta'ala mahuluhur sapa Allah apane nasihatan nasihati. Wa masyiddatuha anapun utawi bangete aqabatil ilmi kesulitan terberatnya ilmu itu iku fabzul moko nyerahno sapa sira nafsaka ing awasira berusahalah dirimu fil ikhlasi dalam ikhlas fi talabil ilmi dalam nyupre ilmu wal yakun lan peci ono opo at-talabu nyupre iku tolaba diroyatin nyupre krono weruh la tolaba riwayatin ora nyupre krono ngriwayataken la tolaba riwayatin ora nyupre krono nyeritaken krono ngriwayataken. Hendaklah saat mempelajari ilmu itu motifnya adalah tolabud diroyah, mencari ilmu supaya tahu, mencari ilmu supaya menghilangkan kebodohan. Bukan tolabur riwayah, bukan mencari ilmu agar nanti bisa menceritakan kepada orang lain. Bukan mencari ilmu agar nanti bisa diketahui oleh orang lain bahwa saya berilmu. Jangan begitu itu. Itu resiko bahayanya mencari ilmu itu. Wa'lam lan ngerti sapa sira annal khatare satemene kekhawatiran iku antimun agung. Faman talaba moko tesapane wong iku talaba nyupri sapa man alilma ilmu liyasrifa supaya nginguaken ya mengarahkan liyasrifa supaya nginguaken sapa man bihi kelawan ilmu wujuhan nasi ing pira-pira wajah menungso ilaihi maring man. Barang siapa mencari ilmu supaya semua pandangan orang tertuju kepadanya, mulai jadi ngoreng. Wa yujalisa lan ngancani lungguh sapa man bihi kelawan ilmu al umara ing pira-pira pengarep. Dadi nyari ilmu supaya iso along-bolong bondeng sejurajo pun berpejabat wa yubahiya lan angge-anggean wa yubahiya lan angge-anggean sapa man bihi kelawan ilmu anu dharaa ing pira-pira kanca pira-pira konco pepadan mencari ilmu supaya menjadi kebanggaan bagi teman sebaya wa yatasayyada lan nyuprih sapa men bihi kelawan ilmu al-hutama ing remukan dunya mencari ilmu untuk mendapatkan keuntungan duniawi. Fatijaratuhu ba'iratun wa safqatuhu khasiratun. Fatijaratuhu maka utawi dagang iman iku ba'iratun bobrok rugi bangkrut
Fatijaratuhu maka utawi dagange men iku bairatun bobrok atau bangkrut. Wa safqatuhu lan akate men iku khasiratun rugi. Rugi nanti kalau mencari ilmu tujuannya hanya untuk kepentingan begitu ini. Kala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tisapane wong iku talaba nyukri sapa man alil ilmu liyufakhira supaya angge-anggean sapa man bihi kelawan ilmu al ulama ing pira-pira ulama au liyumariya utawa supaya au liyumariya utawa para padu auliyu maria utawa supaya para padu sapa men bi kelawan ilmu asufaha ing pira-pira wong kudu auliyasrifa utawa supaya nginguaken sapa men bi kelawan ilmu wujuhan nas ing pira-pira wajah manungsa ilahi maring men adkhalahu maka nglebuaken ing men sapa Allah Gusti Allah anar neraka. Kala dawu sapa Abu Yazid Al-Bustami rahimahullah, amil tu amal sapa ingsun fil mujahadati ing dalem mujahadah ing dalem nemen-nemeni salasine dalem 30 hapane sanatan taune. Fama wajadtu maka ora nemu sapa ingsun sayan ing suwi-wici asyadda kang luwih abot alaya ing atase ingsun minal ilmi tenimbang ilmu. Wa khatarihi lan kekuatirane ilmu. Imam Yazid Al-Bustami mujahadah berusaha mengalahkan dirinya selama 30 tahun. Dalam 30 tahun itu yang paling berat adalah melewati rintangan ilmu ini. Seberat dia. Wa iyyaka ayyuzayyina laka syaitan. Wa iyyaka lan rumeksa sira ayu zayyina ing yen to maes-maesi laka maring sira sapa syaitan. Kalau sudah tahu betapa beratnya resiko ilmu, maka harus hati-hati dengan tipuan setan. Setan nanti menipunya begini. Fayakula maka ngucap sapa setan laka maring sira idza kana lamun ana apa kelakuan iku qad warada temen tumeka apa hadzal khataru ikilah kekhawatiran al-azimu kang agung fil ilmi dalam ilmu fatarkuhu maka te ninggal ilmu iku aulal wa. Lalu ada pikiran begini, kalau resiko ilmu itu besar lebih baik gak usah cari ilmu. Pikiran begitu itu sengaja disisipkan oleh setan. Fala tadhunnanna dzalik, fala tadhunnanna maka aja nyono temen sapa sira zalika ing mengkono tarkuhu aula. Jangan sampai berpikir bahwa lebih baik tidak berilmu. Jangan. Ya tetap harus berilmu, tetapi ilmu itu jangan mengantarkan kita seperti tadi itu. Kita pelajari ilmunya dan kita hindari resiko-resikonya. Mengapa? Falaqad ruwiya maka iki teman-teman riwayataken an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa anaku temene Rasul iku kala dawuh sapa Rasul itolatu ningali sapa ingsun Lailatul Mi'raj ing dalem wengi Mi'raj halan nari ngatasi neraka. Faraitu maka ningali sapa ingsun aksara ahliha ing luweh akeh ahli nar al-fuqara ing pira-pira wong melarat. Saat saya Isra Mi'raj, saya naik ke langit, saya melihat ke neraka. Maksudnya ke neraka ini miniaturnya ya, bukan nerakanya, miniaturnya. Dimunculkan miniatur neraka. Saya lihat di neraka itu yang paling banyak itu orang melarat. Qalu dawu sapa sahabat, ya Rasulullah minal mali apa to saking bondo. Apakah orang-orang melarat di neraka itu adalah orang melarat secara materi? Qala dawu sapa Nabi la ora
bal minal ilmi, balik saking ilmu. Bukan orang yang miskin secara harta, melainkan orang-orang melarat dari ilmu. Ilmunya sedikit sehingga banyak tata cara ibadahnya yang nggak cocok karena memang ilmunya nggak ada. Ini pentingnya kemarin dan tadi itu amrul ibadah kulluhu, seluruh ilmu, seluruh ibadah itu tergantung ilmu. Kalau ilmunya nggak ada, ibadahnya jelas nggak sah juga ibadahnya kan. Kalau kayak ngoning cara wudu, syarat-syaratnya wudu seperti apa data. Sepenting tanah ngucam. Padahal ketentuannya kan harus ya tasa cengkol nih. Orang yang sepenting tanah itu. Karena memang ilmunya segitu. Begitu juga dengan ibadah-ibadah yang lain, harus sesuai dengan tuntunan ilmu. Sehingga kalau miskin ilmu, sudah bisa dipastikan ibadahnya nanti lo tepat. Makanya kanjeng Nabi adabu sebagian besar penduduk neraka adalah orang-orang yang miskin ilmu. Faman la yata'allamul ilmah la yata'atta lahu ahkamul ihkamu. Faman la yata'allamul ilma la yata'atta lahu ihkamul ibadati wal qiyamu bihuquqiha kama yanbaghi. Faman moko sapane wong iku la yata'allamu ora belajar sapa man alilma ing ilmu iku la yata'atta ora bisa lahu kadhemen apa ihkamul ibadati ngukuhaken pira-pira ibadah wal qiyamul lan jumeneng bihuquqiha kelawan pira-pira hak ibadat kama kaya barang yang bagikan saico poma. Orang yang tidak mempelajari ilmu tidak mungkin bisa ihkamul ibadat, mengukuhkan ibadah dan menjalankan sesuai dengan tuntunannya karena tidak ada ilmunya. Walau anna rajulan abadallaha subhanahu ibadata malaikatis samawati bighairi ilmin kana minal khasirin. Walau anna lalamun tetep apa walau anna rajulan lalamun tetep apa sak temene wong lanang iku abada nyembah sapa rajul Allah yang Gusti Allah subhanahu wa suci Allah ibadata malaikatis samawati kelawan ibadai piro-piro malaikati piro-piro langit biwairi ilmin kelawan tanpa ilmu kana maka sapa rajulan iku minal khasirin saking piro-piro wong kang rugi. Fasyamir maka siap-siap sapa sira. Bahasa Jawa kono iki maka cancuto. Moko cancu to sapa sira siap-siap sapa sira fi talabil ilmi dalam golek ilmu bil bahsi kelawan niti-niti wa talqini lan dituntun wa tadrisi lan diulang. Siap-siaplah mencari ilmu dengan bahsu, dengan meneliti sendiri, mengkaji sendiri, dengan ditalkin, dituntun, dengan ditadris, diajari. Wajtanib lan ngedono sapa sira al kasala ing aras-arasen wal malala lan bosen. Wa illa lalamun ora syamir, wa illa lalamun ora syamir, tidak siap-siap, tidak sungguh-sungguh dalam mencari ilmu, tidak menghindari kebosanan dan kemalasan ini. Fa'anta maka utawi sira iku fi khatarid dolal iku fi khatarid dolali ing dalem kekuatirane kesasar iku fi khatarid dolali ing dalem kekuatirane kesasar wal iyadu utawi nyuwun karksa iku billahi kelan Gusti Allah azza wa jalla sapa Allah wa jalalan wa agung sapa Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu